Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya. Hari ini aku libur, ora dodol tapi enek sing pesen kerupuk ya tak ladeni. Dina iki entuk borongan gawe ambeng 1.000 saember. Tak bareng karo Mbah Lam guys. Hanya sama telur aja kok ora. Nek sama ayam 200. Iki sambeng kok tak sepilo. Iki bersama Mbah Lam. Mak Sunti sing pesen guys. Wonge rasa masak dhewe. Nek masak mergae ra pateke. Ora iso. Lah ya iki alhamdulillah Ndek. Kuwi ape sak ember ape dinggone ndi bucengan iki. Alhamdulillah payeke dibudari apa ora? Gak usah. Mber ngono ae dudari ning kono. Heeh ngono ae. Sik aja tumpang sik tak setenge sik. Oke bolong. Engko nek jane nang ngebel tak urusane. Engko tak rono. Oke, hari ini juga ada pesanan kerupuk 60.000 ning PKU. Aku dina iki prei kesel. Kerupuke angel, guys. Iki kerupuk diundakno, iki nek tuku kowe tak undakno gelem apa ora? Nek pakai telur 100.000 ngatasi, nek pakai ayam ya 200. Iki kan nek sak ambeng ngene iki murah, 150, 120 iki pakai telur, pakai bayek. Burungane rasa larang-larang, iki ragate dikeki kokono, karek borong masake tak borong wong loro. Oke tak delokno. Iki jenenge bucengan murah. Wis dhuwit 120 ae entuk ngene kok, Guys. Tapi nek nganggo pitik 200. Iki pakai telur. Sing kidul kuwi kurang ndenger, Mbah, dadi ayu. Nah, sing kidul kae 4. Nah, oke. Terus payake niki murah. Sego uduk ya iso, sego biasa iso. Adune ada tahu, ada kacang, ada mie, ada telur rebus. Iki sing diutono. Terus iki payake 3, payake. Kae ngenge. Aku mah ya kelano deh, guys. Jangane tahu. Kelo kuning, ora nek pitike, nek tahu mbek tempe tok. So nek manganane mbek pitik. Iki ada timun, iki nek Sunti, jangane. Oke, walah jas wis nanti tatap ya. Kontan 120 tapi memang 20. Wis tutupe petukane. Enak sekali ya. Gak. Kok tak fotone neh, Mbah. Buka sik urungane. Ya. Sik. Kerupuke ya rong duwe iki sambel kacange ning kene. Nah, cekli kono, aku nyekli HP coke. Biasa ngono lah. Sik payake sesane tak posting. Sego uduk ya iso ya. Cara jeruange godhog apa sego sambel apa sego. Tak postingi. Nanti lah fotone kita. Padha pamer dhuwit kaya ya. Apa pamer duit? Lho waktu pamer dhuwit. Oke guys, Pamer duit nang HP kok bingung. Wis segane jangan-jangan kayak fotonan. Bisa kok tukang foto bisa kudune. Sego tumpeng. Terus Wis gini nah ya oke sip. Tak gilirin. Wis. Wis rene madhep mbak aku. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok backlight kok kene? Kok kene madhep rene. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mbah Lam. Dino iki awake dhewe prei entuk borongan gawe sambeng. Sambeng. Oke guys, prei tapi sing ape tuku pesen kerupuk iso mara ning omahku ya guys ya. Aja lali Nur, ditukoni kerupuke nek petone ratan cangkeme make sing ngotro dituko. Oke, cukup sekian. Hari ini libur, besok dodolan maneh. Oke Lur, matur nuwun. Wis. Engko anak mak. Lha make.
Wis nyah ki pethokane ndak tutup. Aku tak goreng kerupuk. Tarak ngebel sundi. Segom ning lemari lho. Oke, kita wayahe goreng kerupuk soalnya anak pesenan. Pesenan Mamah Nopi TV. Enek golek nang omahku, ku ning kono enek apa ora le? Ning ngarep-ngarep. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai Berhitung. kerupuknya telu. Kerupuk. Dikene cilik ya. Dikene cilik. Genek sesuk. Alah siji-siji sik lah nek enek renek ya wis ora usah dipaksa mah. Iya. Wis, kul sak kilo. Wis sak ono mbok. Yo, terus wortele sekrakat. Ndokem klenyer setengah kilo. Oh yo, apa neh? Wis bar. Ndok kok klenyer ah. Ndok cilik Mas, nek ndok gedhi ndok glundung ngono Mas. Iya, kandhane aku dek gawe. Walah, wong nek gaul ya ngene lho, Mbak. Ndok klenyer, klenyer lho. Walah, nyelu ah. Ndok klenyer. Rasakno kowe. Apa? Hah? Mati kok, Mas. Dewekno. Ngene lali. Ndok klenyer iki Barin. Anek ndok kluyur dhewe. Kluyur dhewe. Ndok ngacres anek dhewe. Ring jejer. Bakul bakso. Bah. Usus metet enek, usus pero enek. Ndok klenyer. Wah, lah pasar induk nek malah saya suwe saya sepi apa dadi apa iki? Lah iya. Ning anu Mbak. Ning Megal ya sepi. Alah. Entek-entekan yunge kabeh. Mulai, ayo rungkat. Ayo, entek bebek entek meri lho. Rame ya nek doprake iki ning galuk. Kajono. Iya. Oke, Lur, kita sama-sama mencari cuan. Iki deterjen. Makasih. Gak pewangi anu Mas iki. Garo ini. Oh sing Kacangnya ora kacangnya. aku gak wis meteng kacangku. Wis anu sambele wis mateng. Kacang yang ditengi sapa? 307. Piro kok akeh men kerupuke perang dobos mang? Kuwi telu. Piro? Ada cilik. Ya wis. Mbok. Ya oke, Mas. Wes. Sing wis bar nak rekam. Tak bayar ya, Mas. 300 piro Mama Lendi? Alah nganggo embel-embel barang doke ya. Gayane tuku kerupuk telu duwike tatasat wae. Jalukmu jaluk apa? Jalukmu jaluk piye? Aja kesusu Mas. Siji, aku mang kaya nggodhok akeh mono ning ndi le? Kabur kabeh. Dakrik Mas. Iya,
Siji loro 300 punjul 7.000 Cik. Walah Nyonya Cicik Sulendi. Heeh. Nek pesen sini tak pesen loro-loro. Tak kuarek nambahi lalu. Iki Nyonya Mariana ya sing 7.000. Dokem tarae aku goleki sampean lho, aku geding tenan. Wis ayo mulai rono. Iki lho coba Peri. Iki dosku. Iki lho kathokku ora sedeng manuke anakku. Masalah. Senteni ayo rono ayo. Ape bayar bonek. Oh, tak tepa lho. Ndokku aja lali lho. Mah, ndokku ya Mah, aja lali. Pak. Piye, Bupati? Ayo. Ayo Mbak melek. Balik rene aku. Mbak piye? Wah, tasem apik-apik, Pak. Mas Bejo. Yo. Balik neh timbang wonge wis timi-timi. Mbok tinggal tambahi kon mangan karo apa iku, Mas? Ya Allah bukaji aku selamat urung mantuk. Terima kasih. Pemirsa tak cukupi semene kontennya dene iki ini pasar-pasar induk ya. Alah iki anu induk iki lali tak ora tak tutup. Alhamdulillah wah anduk. Oke pemirsa jangan lupa ditonton di like, di komen, di share. Oke cukup sekian. Kira nek baturnya aku mergo dulu. Bae lagi sakit kepala. Ya wis. Gawe diri iki. Kepala ngeluh bareng awat ini. Aku sprayong dino iki. Terus jadi undu-undu ceplus. Kerja sendiri hari ini. Ora apa-apa, sing penting cepet-cepet. Kerja dhewe. Oke, cukup sekian ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten-kontenku yang selanjutnya ya guys. Ya salam.